Katur kagem adik Muhammad Farid Ampalah. Tak lelo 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 ledung cuk menengo anakku cah bagus anakku bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus tak kadang bisa urip mulya dadi yo priya kang utama nglurke asmane wong tuwa dadi yo pendekaring bangsa wis semenengo anakku gaembu lane dadari kaya buta gegilane lagi goleki sanangis tak lelo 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 ledung cuma nengo jobi nangis tak emban selendang batik kamu ya nangis rama ibu bingung. Karisma Arga Production. Bagus anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus tak kadang bisa utama nglurke asmane wong tuwa dadi pendekaring bangsa wis menengo dari kaya buta gegilane lagi goleki carane tak lelo menengo anakku bagus amban
dan badhe nyambung yen nangis Rama ibu bingung. Sampun katur satunggaling langgam sarengan kalian konco-konco Karisma Arga Production. Katur kagem adik panggilannya Dek Ata, adik Ata ingkang sampun dipun khitan. Untuk Dek Ata pokoknya selamat menikmati bentuk baru, silahkan dipergunakan dengan sebaik dan selayaknya ya. Maksudnya niku nek pun khitan niku nek toyan utawa pipis mboten angsal sak nggon-nggon. Nah, jadi harus di kamar mandi ya. Jangan seperti yang ngibot. Ya. Dan setelah dikitan di Ata kudu ditambah sregep ngajine, sregep ngibadahe. Kalau sudah khitan itu harus menjaga sholat 5 waktu. Nah, harus jadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, mbah kakung, mbah putri, sebagai mawon sak keluarga, mbah mantan dukuh pun paringi sehat, tutuk anggenipun momong putra wayah sak dun sak turun, pikantuk keluarga ingkang bagya mulya selamat donya lan akhiratipun. Amin. Dalem, Pak. Seperti saya, Pak. Kula salat men kula jaga, Pak. Dadi salat niku dijaga. Nanti nek ora dijaga ya dadi nek salat niku dijaga, Pak. Biasanya nek kula salat niku kayak di wonten asisten ajudan saya, Pak. Ajudan saya mengawasi dari belakang ya. Dalam, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih Pak, leres ngisi padasan matur nuwun. Nggih, kula cethak sekalian niki, Pak. Lah napa, Pak? Nggih. Lah alhamdulillah. Oh mboten, dadi ngisi masjid. Nggih. Maksudnya masjidnya disainin apa, Pak? Mas Rangga. Oh. Oh nggih, matur nuwun.